Dik. Nanging apa ya ya. Alah. Wis. Oh, kono semangat ya. Ayo, Mas Kevin nadaku Mas Kevin. Mas Kevin nadaku sih. Iki aku tak ngecek iki wong kuwi. Mau wangsuli kok gak? Hah? Oh, tak kai kesempatan wangsulono sepindahan. Ya, aku sik neh iki berarti. Nah, aku wong Sik Arab. banter. Ora ngerti kono ki ora ngerti lagune. Nanging apa Alah, ora ada wong ya. Isin aku. Oh, kapok ora we. Isin. Nah, piye? Tak kei kesempatan pisan Kas. Ayo ndang jajal. Ayo pisan Kas. Oke. wong kok ngene kok di